Wes suwi ra petuk. Iki mantane Asat iki. Ngono. Iki. Nah. Mau mantane Asat iki. Bojone Asat melu. Oh. Kan mantan to, Sat? Oh, mantan ya pene ya bojone melu, bojo keloro melu ya ra. Kae no gimmick, Lin. Kuwi arep rabi lho. Gimmick sing tenanan. Iki Desember arep rabi. Wes. Wong arep rabi jen Hanise Asat. Aduh ngomong. Iya. Ayo. Bang, aku Desember rabi ngono. Iya, terus? Dani jawab, "Lah nyapa awe pamit aku ngono." Ya ora apa-apa. Kuwi tenan ya. Wis tenan ya, Nak, tenan. Tenang. Omongane barang kok. Wis ora apa-apa Han, suwun ya selama iki wis ngancani. Atrae lambe kutir. Lho sing lambe kutir Iya, aku mau. aku mbehani kendangan jaipongan sing apik. Iya. Kan aku bilang gak bisa. Asati angel-angel. Mana sih? Mare ditunggoni bojone. Iya, Yen. Dene lek mau aku, sesuk tak kendangi Han sing penak ngono ha. Jek penak lek ku ngeplaki ngono mesti. Yes. Ayo Sat. Mulai mlaku bojone Pak Peda motor Asat. Mulai turu hotel sing kamar mandi dalam tidur di luar. Pom bensin. Ya Nak, lagune Nak. Ayo, Ya. apa bajing loncat ya? Oke. Yo. Yo. Sama. Bajing Ya, loncat. Ayo joget to. Bajing loncat. Dia ra gelem melok mayang karena selama iki jare pengen joget ra kelakon. Oh alah Jadi ra iya kon iya. joget. Kon joget. Ya. Wes ki mau. Aku yang keles lalat. Iya. Pentol. Alah. Ya. Urung, udung. Bro. Yo. Di sawah kok mulai. Enak ya Mas. Biasanya asal lagi ngendangi Biasanya ya. Asat lek ngendangi aku Biasa lah, ora kaya ngono. biasanya ndak tempo, ndak laras kok iki mau laras kok iki Laras. mau. Apa aku ya iso. Dan mergane apa? Mergane? Oh iya, sing disawang bokonge Hani kok. Nyapa. Ya kalem sih. Sik Pak. Iya. Bentar nanti dulu, Saya. tanyai dulu nanti kalau foto-foto terus ndak jadi tanggapan malah kita foto-foto terus. Ya sih. Oh iya sih. Habis Nanti ini dulu ya, Sik. nanti dulu ya. Sama di sini dulu sih ya. Iya, Di sini di dulu sini. sih ya. Tunggu sini. Oh, iya. Tunggu sini. Yo. Oke. Delok iki ngene lah ya. Ya, Sat. Aku yo, ayo pengin ngono kuwi. Pengen ya balik ya kene-kene. Delok lek ngendang lek beda delok. Delok lek ngendang lek. Ya engko lek ngendangnya aku lek beda. Delok lek joget. Delok. Engko lek ngendang padano cah ya beda kaya padano. Ya. Bajing loncat. Yo.
sama gerakanku biasanya apik lho. Apik, kendangane kok beda. Apik kendangane jen kok rendeng iki. Ora. Caca ora. Wes to, akonono to lek kamu ki asline sik sayang aku to. Ya kula ya. Sap, klarifikasi Sap. Klarifikasi Sap. Wis ndang balik. Sap, Aku klarifikasi Sap. salting aku. Ora apa-apa. Ya beda ta? Beda aku mah lek kunjuke gak iso penak ngono Ya ae. biasane mikir kan entok penak ya. Rohani lho. Jan. Salah lho gerakan. Sampeyan ngerti to, asat ki apa sinergine ki sinyale lek mek karo aku Arep karo rabi kowe. congkrah, arep rabi congkrah. Arep rabi congkrah. Weh tenang. Wes ora usah rabi, asat celutak. Ben sesuk ra sida honeymoon. Yo pak karo aku hari Ya ini. bener gahanimu tapi hani kusuma. Iki jane nyapa ya jane? Kowe gendeng lho. Aku les salting ngono kuwi lho, Mas. Lah ya kene. Apa paling aku gawe sandal iki ya makane aku malah ndak iso njoki. Paling iki sandal opo to? Wis sandal apa lho wi? Cepat. Sandalmu kok Oh, sandal apa? Sandal apa kapal? Lah arep tuku iki. Caca jago aku sik arep teko ning ngene iki yo. Lanang. Ya ben to, Mas. Bayangne aku ki Kaya sandal Kitty. Kaya Kitty. Ayo, Yo. Tancake. Kaloro ya. Kaloro. ben di nyanyine Mbak Yosi Ah, Mbak Dian Yosi. Prames. Prabowo. Prabowo kowe, Pramestri. Salin neh jenengku anggere obah salin. Sesat fokusmu ning kene aja ning ngayani. Arep rabi congkrah, arep rabi congkrah. Arep rabi congkrah. Desember ya. Yes, Chan. Ndang joget to. Yo, Sat kendangi Sat. Yo. Sayang. Kendangan sing apik ya Dek Niken ya. Tenanan ya. Kaya lek mu WA kalau jarake kendanganmu penak dhewe sak Indonesia Raya. Ora iso live streaming kok. Ayo. Ya. Ya, bajing loncat bersama Niken Salindri dan Asad dan juga sang istri Asad ya. Bajing loncat, bajing loncat, sana ia akan abdi lepas merusak dek Sini bagai hati aku apa bagai hati bajing loncat sana aduh api lepas narusan
bocah setepe kumato. Kowe ki lho ngopo, Jan? Kowe sing kita malah gelunganmu tok lho. Gendeng. Diceluhur ramengo. Terima kasih ya sayang. Ya. Lho, Lho mata to. Imrone Mas nyantor aku kan. Tangi to, layak to, Ken. Nyundul-nyundul badok kowe. Anu iki lho cagakan iki lho Mas. Iya. Kamera iki lho. Kamera. Tripod. Beda to lek ngendangi no. Beda. Beda karo rasane. Beda. iki. Rasane beda. Cara jelenge lho, cara entak jeleng enak. Kok iki kan kok gak penaknya apa to saja. Arep rabi geger, arep rabi geger. Terima kasih ya sayang. Asasane Bocah kaya ngene mbok lara-lara to saja iki ya. Lho, asat nesu. Asat nesu. Ya Mas, ngerti lah Mas, ngerti lah. Asat ki mau nyawang ngisor, ngene ceritane. Ngene ta dhek. Karep lirik. Terus mripate. Karep lirik ngene. Iya. Arep Ngene, rabi lirikne. katal. Ngerti Kadang dhewe to. dhek ngongkek ndas to, kayak ngene-ngene tapi asine nyawang. Ya kuwi saking tresnane karo aku. Ya wis. Tak buka ning kene WA-mu pucet kowe. Ya. Kowe. Tralanangan keranjingan. Ayo. Sudah. Wong wi WA-ne screenshot-ne ning gone aku wae. Dalah. Isih enek to, Ken. Jek enek iki tak bukane. Ya. Bambo. Di zoom ya Mas Yanto. Ya di zoom. Suaramu bagus. Alkisah. Asad geger karo bojone. Tiba-tiba datang chat dan juga screenshotan. Aku ning gone HP-ku sitoke bae. Ken. Ya, yes. Ya Tapi ning nyanyi. HP ku iki jek neng kok. Jenek. Nah. Jek. Ding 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 ding. Kita buktikan. Iya. Alhasil kisah chatnya si Asad. Ya. Mati istirahat ya sayang. Iya. Iya. Ora iso Mas Yanto boloku sing bose sapa ya to Mas? Bolo sapa Mas? Belum Mbak Tiket. Model. Hadirin yang kami hormati, sesaat lagi akan terjadi pembantaian besar. Wes, ayo nyanyi. Ayo, ada Mbak Yosi. Mbak Yosi. Karo Hani. Arani kene. Lagune sakarepmu jek eling. Wah, Oke. Oke. ya. Diaturke nak. Ini Mbak ini, Mbak Yosi, Mbak Yosi, Mbak Yosi. Sing sakarmu, yen kowe nesu tak gepok ndasmu. Heeh, ya wis. Nah, awak tak gebuk to. Tak pancal. Tak srekal. Piye iki koreografer to? Yo. Iki bocah gawe